A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging pakurmatan kawula nuwun. Linambaran sedya yuwana titising marsudi marbawaning budaya tulus rinengga manis. Arupi pambuti sinawering rambatan tali tarmaning Gusti ingkang mo asih wilasaning pangeran. Babaring katentreman pamoring kanugrahan. Song-song agung kawilujengan. Mugia sembodo hangayomi sang yohangastuti sagunging pakurmatan kawula nuwun. Kunjuk katur wonten ngarsanipun para pepundhen, para bini sepuh, aji sepuh. Ingkang hanggung maestuti dumateng paboyaning kautamin ingkang tansah pinundi saha kinabekten. Wonten ngarsanipun para priyagung dareng nata para pangemban-pangembating praja satriyaning negari. Minangka songsom pandam panduming kawula dasih ingkang tansah katuran sagunging pakurmatan ugi. Linangkung wonten ngarsanipun ingkang hamengku gati. Panjenenganipun Bapak Pamuji Ibu Tumilah ingkang tansah kawula bekteni. Sumrambah katur kadang-kadang werda muda tumaruna ingkang tansah sinudarsana. Keparenga wedal siang punika marak sowan kadang-kadang saking Bayunada Campursari. Marak sowan wonten ing Wisma Paewahan Wisma Palenggan Bapak Pamuji Ibu Tumilah. Sawetawis kinarya suka parisuka kinarya ngregengaken swasana anggenipun kepareng tasakuran kentas pitulus kang putri kinasih hamala krameaken Denok Roro Ayu Dela Junior sarjana ekonomi ingkang badhe kadhop Siratukrami Raka Mas Bagus Bima Aldi Setiawan kaleres jalutanaya panjenenganipun Bapak Kris Wibowo sarjana ekonomi Ibu Puji Lestari mijil saking Widoro Kidul Bendung Semin Gunung Kidul. Suwanipun kula sakadang mugi dadosna panglipur sawetawis dadosna sukornaning penggalih kunjuk katur sangyaning para tamu para lenggah kakung mbewah putri Bayunada Campursari marak sowan hangandi kadang-kadang penyanyi cacah 3 ingkang samangke kepareng jengkar saking palenggahan hambabar kabudayan jauh sigoto lelipur kunjuk karsanipun sangyaning para lenggah kadherekaken ingkang iring tengen piyambak menika kepareng jengkar saking palenggahan marak sowan Mbak Niken Sia ya mijil saking tlatah Bendung Pak Solo. Solo Mas. Menika ingkang kagungan Balai Kinasih Sanggar apa? Sanggar Seni. Oh. Sanggar Seni Balai Kinasih. Lajeng ingkang tengah menika ingkang saking Klaten nggih, Mbak. Menika wonten Mbak Prastiwi. Ya. Rombongan Campursari apa tebangan itu ting brengok. Lajeng ingkang ngiring kiwa priyambak menika ingkang tasih gadis tapi tasih prawan. Insyaallah menika saking Puryantara wonten Dik Yosi. Mangga. Dalem Wayu Jambul sabda sudak nderekaken kadang-kadang Bayunada Campursari makarya sesarengan BNS Junior Audio diabadikan teman-teman dari Imaji Production. Murwakani suwanipun kula sakadang setunggal lagon katuraken
mugi saged katampi kinarya suka parisuka kinarya ngregengaken swasana. Monggo. Sembah nuwun setunggalipun katuraken mugi katampi kinarya panglipur kinarya suka parisuka katur sangjaning para tamu para lenggah kagung putri linangkung keluarga ageng Bapak Pamuji Ibu Tumilah kang bagen nderek mangayu bagya nderek bingah anggenipun kepareng mala kramekaken kang putri kinasih Denok Roro Ayu Dela Junior Sarjana Ekonomi ingkang badhe kadhop jinatukrami Roko Mas Bagus Bima Aldi Setiawan ijab kabul kalampan benjing dinten Sabtu Kliwon Surya kaping 3 dosa Desember 2023 tabuh 8 wonten ing Jaha Kalitekuk Semin Gunung Kidul. Donga so pangestu para tamu ingkang pinerak lenggah kasuwun kakintonaken kagem calon pinanganten kekalih mugi sak mangke sak sampunipun kalampan ijab kabul anggenipun gesang bebrayan bangun bale griya bale wisma pikantuk mustikaning judul ndadosna keluarga ingkang bagya mulya amin amin Allahumma amin. Bayu nada marak sowan saus sukoto panglipur sawetawis. Sehat Pak. Oh sehat, alhamdulillah Mas. Nggih. Niki ya gur ngombyongi Mas. Wong ngombyongi. Kalih sedulur kula niki kan. Sinten? Sing gadah damel niki Pak. Wah nggih. Pak Pamuji niki. Nggih, sing setri Mas nek sing kakung mboten. Oh, Bu Tumilah. Nggih, apalane anu ibuke. Kepiye to Dek mulih Pak. Ingkang baken donga pangestu katur kagem calon pinanganten Pak. Mugi-mugi calon pengantin saged lancar lan
dados tiyang sae. Oh nggih, matur Pun ngoten nuwun. mawon, Mak. Nggih. Akike sae Pak Oh, sae niki. nggih. Mengke manglusuri mawon. Oh nggih pundi? Ampun, Pak. Iya. Oh, batu bacan lho, Dik. Iki watu apa, Mas? Batu ginjal. Kerep ngatur napa Pak lagune, Pak? Anu napa niku terminal Ngawi riyen. Nggih. Ngawi. Nggih. Ngawi anu terminal Ngamadion Ngawi. Madiun Ngawi. Pak sinten kula kesupen? Pak Yatin. Pak Yatin. Nggih. Pak Yatin terminal Madiun Ngawi. Ngawine sebelah pundi, Pak? Mriki. Mriki. Iki mburi kanca-kanca bareng tekoni teng Tawangmangu jarene. Ya, sepira Mas pindeng. Ah. Pun kene iki nggih. Nggih nggih, sekedap Pak, sekedap. Nenggo suara beduk nggih. Nenano nano. Yen aku kangen. Aja nyawangake lho, Yos. Kangen karo sliramu. Yo. Yatin lover semuanya. Sawang fotomu nang dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak los-los fotomu nang dompetku. Lanjut. Apa kamera Cek. Cek dung dung dung. Cek. Dung dung dung. Cek dung dung dung. Cek. Dung dung dung. Cek dung dung dung. Cek. Cek. Dung cek. Dung cek cek cek. Ya. Drum elektrik ya, Mas. Anyar to, Mas? Ora tak dol iki. Sikat Pak Yatin. Neng terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar, anake batu dirang, bakal baca ana ning pinggir perapatan. Neng terminal Madiun Ngawi kentolanku ora bakalan aku nglalekake. Biyen Ya ya ya. kowe Ya ya ya. Jos. tane kowe ngingkari janjimu. Kuda lumping, kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping.
Oh, tanduk sepeda meleh. Angsa. Oh, nggih. Pak Yatin. Napa lagune, Pak? Mandul, Mbak. Mandul. Nggih. Nggih mudah-mudahan mangke sing nganu mboten mandul. Nggih, sapa Lancar sae. Saged dados ibu-ibu. Sing ijik kelingan lagune sapa? Lagu-lagu ngene iki biasane Mbak Niken pinter lho. Nek mboten anu le Roro Jonggrang ra apa-apa. Nggih, Rara Jenggrang. Wah, Pak Yatin ini selain suaranya bagus, jogetannya ya lemah gemulai. Wah, iki tetep basicnya pesilat nggih, Pak. Mboten apa. Gak kira midak. Pun. Ayo Mbak Niken ngene. Rara Jonggrang kalih Pak Yatin. Wah, rencange Roma Irama lho niki Pak Yatin. Gaweke lagu Yatin Piatu. Betul. Malah nasib. Kayak yatim, Mas. Oh, kayak yatim toh. Tak kira Yatim. Roma Irama ki kenal Pak Yatin. Nggih. Yatim iki sejenis ikan ki lho, Mas. Yatin sik. Sejenis ikan. Patin. Wah. Sik. Nah niki keterlaluan iki. Nek patin iki malah senengane kancaku iki. Patin. Oh, Streaming ora, Mas? Ora. Wis sebutno. Oh, anu. Nggih, Mbak Niken Sia. Nggih. Niki Rara Jonggrang napa? Ora Jonggrang, lek mandule jarene dadak ruwet goleki. Oh, nggih, manut. Nggih pun, sing mawon. Yatin Piatu. Malang. Lagi ndak apal kowe sampean. Yo, engko nyanyi niku nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Nggih, siap. Yatin. Yo. Yo, yo. Ayo yo. Gawe nada lho iki. Ayo Pak Yatin, gejrot kiwa tengen, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Cepik yo pas, cepik yo pas, cepik yo pas, cepik yo pas. Hey, Roro Jonggrang pancen kowe ayu. Ah, tenane lho. Ora mokal yen aku nandang marah. waspadakno, Waspadakno prajuritmu kalah perang. Iya Jonggrang Hey. Jaga Bandung kowe aja kumalungkung. Prabu duwe aji seti bentuk Jonggrang pencalomu
Bos, gol. Bos. Labui wana segoro. Yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya duwe aji seti Bandung Bandawasa rara jonggrang manuta serpun jarwo Jaka Bandung. apa wis iya jonggrang tak turuti ta ayo Lah lah. ayo ngantek globes ngono sampun Mas pun kesel kula Mas setunggal meleh, Pak. Pun. Semangat lho, jogetnya apik banget ya Tak Mas. kira ki nek midak empis apa ngono lho. Baris Joget berbaris. iki iso sikile diangkat siji ngene. Lah engko ya mabuk Mas rekoso. Sampun nggih Mas nggih. Matur nuwun. Nggih, Pak. Sembah Yatin, nuwun. matur nuwun. Nggih. Yatin Matur suwun nggih, Pak. piyatu. Semangat eram ya, Mas. Yuswane pinten to Pak Yatin Ngger. ki? Pinten, Pak? Yuswa pinten? Swidak. Tidak. 45 ora oleh, Pak. Umur kok dinyang lho. Oh, tak kira nyang-nyangan apa Angger ngono ngejami lho. lho. Kiwa. Tengen. Tengen. Bareng Sok ora sikil kiwa tengen iki Mas sing maju iki. sing maju. Lah wong kon. Aku ngulate kiwa tengen. Lah kok kudu sikile sing maju. Lah kan ngene, kiwa lak bener. Ah, Tengen tengen bener, bener. bareng maju bareng. Lah, sing maju malah kudu sikil lho. Sikile malah. telu malah. Nggih. Matur nuwun kegujikan tetembangan sawetawis kalian Roko Mas Yatin menawi wonten tarum asring pepanggihan kalian Mas Yatin menika pancen piyantunipun energik, piyaine lucu, swantene nggih sae, nggih remen nyanyi, ning nggih niku wau nek bar nyanyi ki blenyung ngene niku. Iki to mawon. Dahar to mboten. Sekedar Mas Yatin, pokoknya sehat selalu. Matur sembah nuwun sampun nyengkuyung kanca-kanca saking Bayunada Campur Sari. Hanya rengi saperangan para tamu ingkang katemben rawuh ngaturaken sugeng sonten. Bapak Ibu kawis tinggal ingkang tasih wonten sangajenging kori paiwahan. Sak sampunipun ing samangke jawat asta kalian keluarga kasuwun ngasta pasugatan sarta unjukan piyambak-piyambak lajeng pados papan palengganing kang sekeca. Mirunggan nggih pun pinerak lenggah kadherekaken keluarga saking papan katepian kasugata kanca-kanca Bayunada hanganti kadang penyanyi ingkang tengah ya Mbak Prastiwi kepareng marak sowan caos sigata lelipur katur pertamu ayo Mbak Pras bertamu lawak nggonku mikir ning awak ati rusak arusan jaba jero sing tak pikir jebule kaya ngono kembang jambu gogrok dipangan uler ler cintaku dek sekonyong-konyong koder ular keket mlakune kukat kloget pala jabang bayi jebul aku kena pelet tiwas aku dandan mlitit rambut aku lengane pomit malah aku lunga plencing ora pamit mit bertemu lawan nggon aku mikir neng awak nganti rusak jaba jero sing tak pikir aja bule kaya ngono kembang jambu goprok dipangan uler cintaku dik asa konyong-konyong koder
bulaku kena pelayan. Mbak Pras. Rada rene golek sing isis. Ngaturke sugeng rawuh menika Bapak Ibu para tamu ingkang katemben rawuh. Menika keluarga saking pundi, Bu? Karanggumo. Nggih, 1 2 2. Saking Karanggumo. Sampean yo ngerti Mas Karanggumo. Yo etok-etoke ngerti ngono wae. Rene. Nggih. Nyuwun pirsa remene lagu napa ingkang Remene lagu menapa Ibu? Napa? Napa mawon purun? Napa mawon purun? Napa ketok ora usul sing mburi iki? Napa? Rita Sugiarto. Rari. Rira. Napa lagune Rita judule napa? Sing penting lagune Rita. Oke. Menawi ingkang wingking menika lagune sinten ingkang pun remeni? Pamer Bojo. Oke. Ada Pamer Bojo, ada lagune Rita Sugiarto. Ayo Mbak Pras. Sing endi? Ya nyuwun pirsa Rita Sugiarto sing judule napa, Bu? Nah, napa-napa purun. Napa-napa purun ki? Apa ya, Mas? Ya coba tekono kok napa. Lah Bu Jogja Istimewa, Pak. Istimewa. Oke, niku lagune Rita Sugiarto. Jogja Istimewa. Oh iya. Saking Pak sinten menika, Pak? Halo. 14. Oh, Pak RW. Dawuh saking Pak RW nggih. Wonten Jogja Istimewa. Manut Mbak Pras mau yang mana Jogja dulu? Istimewa dulu ya, Mas. Jogja Istimewa boleh, mau lagu Pamer Bojo boleh, mau lagu Rita boleh, dan di sana ada pasukan joget yang pakai kebaya warna. Iya, pakai kebaya hijau apa biru apa toska. Joget boleh, Bu. Merapat sana nggak apa-apa Mbak Pras ya. Ya, pupuk diajak sepi. goyang semuanya. Ya. Lagune judule kaya Jogja Istimewa, Mas. Menika pun pinangkani. Request dari Pak RW. Oke. Hanya rengi para tamu kakung putri ingkang ketemben rawuh ngaturaken sugeng sonten sudah malih matur sembah nuwun sedaya kemawon mboten saged kabiji-biji setunggal mboko sawiji mboten saged kasebataken asmanipun jere kula ingkang mewakili keluarga namung saged ngaturaken matur nuwun berkah donga so pangestu katur kagem calon pinanganten kekalih ada Koyo Jogja Istimewa bersama Bayu Nada Campur Sari juga Mbak Prastiwi untuk Anda. Ada kodok tekotok tekotek di pinggir kali tekotek tekotek mencari makan tekotek tekotek di pinggir kali. Stop.
Oke. Tadi yang udah nyawer Mbak siapa tadi coba Ini ditanya. Mbak Cantik. Sama Namanya siapa? kenalan. Sama Mbaknya Mas kenalan siapa dulu. tadi yang udah nyawer. Terus minta lagu apa lagu coba apa? kita kasih? Masnya apa lagu Batak lo Mas? Oh lagu Batak atau mesti minta? Lagu yang dangdut yang lain? Lagu Batak ki. Apa Mas? Eneng. Utuh. Apa rak? Abang tukang bakso beli lato. Kok beli lato-lato? Apa requestnya Terima apa tadi? kasih, minta Dengan lagu. Mbak siapa dan Mas siapa kenalan Mbak Mbak Pras? siapa tadi? Lah adalah Mbak Rita. Mbak Rita. Mbak Rita masnya Mas Masnya? siapa? Bona. Mas Bona. Mas Bonar sama Mbak ki Rita nama ki dari Batak. le nyawer kleru iki mau. Lah iya. Lah Malah kok ibu-ibu Waduh, requestnya apa lagi? Ibu-ibu minta lagu apa lagi? Oke, apa lagi? Nanti tak Lah. tambah penyanyi siji meneh. Uangnya buat nyawer lagi. Apa lagunya? Biar kita asik, biar kita joget. Asik biar rame. Oh, nanti ditukar 2000-nya dulu, Mas, ibunya. Waduh, iki lah ngirit kaya Honda pokoknya. Ora apa-apa, sepenting Bali ning kota. Terima kasih Mas Rita, Yeay. Mbak Rita, Mas Bonar, terima kasih. Ya, makasih. Doa dan restu untuk calon mempelai berdua. Mungkin mau nyanyi boleh nanti, monggo. Disiksa dengan lagu-lagu Batak teman-teman ini Mas. Mau wis melengok. Oke, piye? Lah, yo minta lagu Batak ngono, Mas. Oke. Dah ya, Mas. Siap, oke, terima kasih matur nuwun. Hanya rengi saperangan para tamu ingkang katemben rawuh, gegujikan tetembangan sawetawis mboten ateges ngicali raos pakurmatan, menika namung kinarya regenging swasana. Kita kedhik Yosi, ayo Yos, tindak maju kene, sarengan kanca-kanca Bayu Nada campur sari. Oke, Yos. Dalam Kang Mas. Tadi ada request pamer bojo. Pamer bojo. Diaturke ya Mbak Yosi. Nggih, Mas. Oke, le nyanyi maju ae gak popo. Ben dipirsani para tamu, mungkin nanti ibu-ibu keluarga Amung Rawuh juga mau ikut goyang, kita persilahkan ya. Karo syutinge ben mlaku-mlaku ben lemes sikile. Barangkali ibu-ibu ada yang mau nyanyi. Ya kita merapat sana coba. Pakai ral ya seberapa. Cintengno Mas. Nanti biar ibu-ibu ikut nyanyi. Cewekku. Tutu. Tutu. Ayo. Tutu klambi anyar sing mbok pamer kening aku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer kening aku. Neng apa? Ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Professional music campur sari. Bayu Nada. VNS Junior Jilid 2. Mangga.
Terima kasih Mas Jambul. Yosi menika ingkang sampun marak sowan mugi katampi kinarya panglipur. Hanya rengi saperangan para tamu ingkang katemben rawuh estu mewakili keluarga nadyanto kepara radirandat sawetawis ngaturaken sugeng sonten Bapak Ibu sasampunipun panjenengan jawat asta kalian keluarga kasuwun ngasta pasugatan sarta unjukan piyambak-piyambak lajeng kasuwun pinerak lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih kapratitesaken juru among rawuh kadherekaken keluarga saking papan katepian kasugata kanca-kanca saking Bayunada Campur Sari ingkang marak sowan lelagon-lelagon katuraken mugi ndadosna regenging swasana anggenipun Bapa Pamuji Ibu Tumilah menggugati wedal siang punika netepi darmaning asepuh mala kramaiaken Kang Putri Kinasih Mbak Dela Yuniar Mas Bima Aldi Setiawan. Kita coba satu nomor lagu bareng Bayu Nada. Monggo Mas. Imaji Production video syuting Sebanun BNS Jilid 2. Makasih audio sound sistemnya luar biasa. Ada Mas Lampito di sana. Yai telepok gitu. Mungkin kau selalu menduga diriku tak pernah memahami. Bahkan kau selalu curiga ada yang lain dan ku duakan
cintamu. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Hanya rengi saperangan para tamu ingkang katemben rawuh sugeng sonten sedaya kemawon. Terima kasih kehadirannya mewakili keluarga. Doa dan restu untuk kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang bahagia. Amin. Allahumma amin. Salah menilaiku dengan semua sikap diamku. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andainya kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kembali bersama Bayu Nada, teman-teman dari Imaji, terima kasih. Bapak Ibu Sedoyo sugeng sonten kang sampun pikantos sasmita kasur rapi pasigatan kasumanggaaken salebeting ruang makan tawi ruang prasmanan kadhiraken keluarga saking katebian. Dengarlah untuk para istri. Kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir
ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andainya kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andainya kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Setunggalipun jangan salah menilaiku. Menika sampun pun aturaken. Pikantuk sasmita Pak RW ngendikane badhe ngaturaken pisumbang lagu, monggo Pak RW. Tindak mriki Pak RW ya. Siap. Siap. Monggo Pak. Jenengan kenyanyi ajeng disawuri disawer Pak Pak. Nggih, nyuwun ngapunten, wau jane lagu andalan kula sampun kebajak kok, Pak. Napa Pak? Sampun kebajak Roro Jonggrang. Walah, mboten napa-napa. Sampun kebajak. Nggih. Kalih Mbak Niken. Nggih. Kalih Mbak Niken mengke badhe pun sawer juragan sapi Mbak Niken. Monggo. Ayo kan kene. Monggo jumeneng kalih kula Mbak Niken. Kene kan. Nah. Roro Jonggrang apa manis Mbak Niken? Manut monggo. Aku tak tekok. Manut. Roro Jonggrang apa manis? Manut, Pak. Pilih. 2 kali nggih mboten napa-napa. Oh nek Roro Jonggrang mau uwis. Nggih, nggih manis mawon nggih. Ya. Nggih. Ayo dadi disragenke ya Cok Kanca. Disragenke. Sengajeng nyawer sinten? Mengke juragan sapi nika. Adalah. Nggih, siap. Ya siap. Ayo Cok Kanca. Yo, manis so. Yo. Hey, hey. Ayo yo. Kayu ada lho iki. Ngono lho Lek. Wih, enak tenan ya, Mas. Ya deh. Ya. Iki loh, nyolah, iki loh. Masuk. Manis dek. Kowe pancen manis. Oh tambah manis. Yen ora seneng lamis. Yen mesem manismu kungkuli madu. Kaya bisa ngerontokke jantungku. Mas, sampean pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandang. Sing awit Mas, Jangan
Nggih, siap. Mas Jarno kepripun setunggal melih?